Adik, ini kan suasana Lebaran. Iya. Paling enggak kita mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Iya. Paling enggak dicontoni to, Mas. Siap-siap. Aku ki ning kene kan yo mbok. Diberi contoh. Contoh piye to? Carane minta maaf, carane awake dhewe ki sungkem. Iya, iya. Umpamane contone ki aku dadi mbokmu. Iya, iya, iya. Tapi aku anake. Kalau diberi contoh, iya. Dicontohi. Kalau diberi tulodo, Di tulodo. Kalau diberi example, di sampeli. Lungguh. Pinarak rumien. Oh, iya. Contohne niki jenengan contoh. Ini keluarga itu seperti sosok kan wong iki kan anak iki beda-beda. Lah, iki ceritane, iki aku mbokmu. Ditinggal lungo anak-anake wis pirang-pirang tahun. Merantau. Aku nak kowe anak nomor pira? Anak pertama, iki anak kedua. Awakmu anak asu. Anak asu apa? Maksud iki anak sing diopeni. Asu. Asu. Iki anak pertama, kedua, ketiga. Iya, suasanane awakmu. Oh, jenenge anak iki beda-beda. Beda-beda. Karaktere beda-beda. Iya, beda-beda. Anak pertama karaktere. Anak pertama niki orang iku religius. Paling gak ya lagune iku suasanane kaya iku apa? Allahu Akbar. Ben ternyuk atine. Takbir. Sing kene. Joko beda-beda, Mas. Lah sing kene. Kene iki senang. Senang. Suasana ini selamat hari Lebaran. Minal aidin wal faizin. Hop. Gini. Iya. Aku anak. Awam ini kan seneng kesenian, Mas. Jowo. Paling gak itu sampak. Sampak ndasmu. Di Jowo teman atau wong tua. Ayo anak pertama. Aku. Rata-rata. Aku takbiran. Iya. Oh alah. Dua anak telu wayahe. Bodoh-bodoh kaya ora mule. Allah Akbar. Untet. La ilaha. Sak suwene merantau. Assalamualaikum, Mbok. Waalaikumsalam. Untet. Teko, Mbok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki sing iso. Seneng ora. Saking kangen karo anake. Allahu Akbar. Kok piro-piro kaluputanku karo sampean kok aku jare pangapura sing dadi karo mbok iki sikile ibarat iki surgane wong tua. Boleh ya mbok, aku pangapura aku sing gedhe mbok. Kowe dadi anak barep sing ngerti karo mbok nggih. Muga-muga kowe sukses ya Le. Aku pengin mangan dina iki masakane sampean lho mbok. Mangan nopo Le? Apa sing dimasak jenengan sakniki kula kangen kali masakane. Duweku mung lontong Le. Lontong ke mboten napa-napa teng wingi Mbok. Jupuk dhewe. Nggih. Adik-adik ring teko to Mbok? Durung. Nggih Mbok. Wala kuntet anakku sing barep. Ngono ya sing wedok iki ora ngabar. Selamat hari Lebaran. Asik. Minal aidin wal faizin. Assalamualaikum. Indasmu anakmu kudu wong amin to anakmu lali lak suwe ra petok praimbadasmu raine kan yo ora anake ceria kok iso selamat hari Lebaran asik minal aidin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam anakku properin. Apa? Iki adimu ki lho. Aduh kejeron kuwi. Iki sungkem ya sungkem. Ning ya didelok. Lah ganjel mbok iki ning kono. Lho kan saking kangene sembok. Aku ki saking sayange karo sampean, saking kangene gak tau ketemu. Nyaturake sedoyo kelepasan. Oh alah, iki pamana iso dilepone ning weteng tak balekne neh. Mbok, sapa kuwi mbok? Adimu. Adimu, adek. Lah sapa sampean? Kakak. Telek. Pancen dhisik pae beda. Berarti ora kenal. Kakak. Kono ndang mangan karo aku anak ragil. Aku anak ragil sing para sing nakal. Sing uwak iki. Ayo nadane. Ayo. Cicing.
ora usah muleh ae. Aku tetep muleh. Lah nyapa? Lah awakmu ki anak ragil ki nuwakal. Mbok, mbok sepurane, Mbok. Iya, Le. Lho. Luka. Aku mbokmu lho, Le. Dhuwitku entek. Aku njaluk dhuwit saiki, enak, Mbok. Tak genrosne, purele rong tak bayar. Le. Aku bisa nglairne kowe. Ora peduli. Ora peduli. Ora peduli sing lairne kowe. Aku njaluk sepur. Le. Aku jalur duwe, Mbok. Mas. Aku jalur duwe. Iya, iya, sik, sik. Apa? Kenapa, Mbok? Ijol aku dadi anak ae. Ku dadi mboke. Oh, apa mboke mbok aniaya. Kok ora dadi mboke? Eh? Kowe dadi mboke? Yo, ndunge. Mbok, gulungane sing apik to. Kuwi koyo penyakit tumor. Dibenakno sing apik to. Nah, ya ampun. Tiul. Iya. Masyaallah. Ya ampun bodo-bodo anak-anak koyo rong muleh. Anak kurang ajar ya koyo ngono kuwi. Jane kan ngene iki poso wis bodo kurang sedina wae wis do muleh. Ala ya mene rong muleh iki jane piye to ya? Piye to ki? Oh. Aku sing teko. Hey, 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 hey. Aku jaluk sepuro. Sing ragil. Mas, mbok kapane, mbok? Ora tak papane. Mbok kapane? Heh. Kuwe jane kuwe sungkem karo mbok. Kuwe anak sing ragil kena dituturi apa ora? Heh. Iya, Mas. Kurang aja teko iki sungkem karo mbok. Bawasane surga ning telapake. Caca. Apa? Caca. Ono apa, Cak? Iki Mas sing bener. Kon wis nyonyo mbok, aku anak paling wedok nang pondok karo nyonyo. Lah kok aku mau diwiri-wiri. Ademu masa lali kok peduli adek nek wis nyonyo mbok eh masa lali kudune sungkem jaluk sepuro karo mbok iki biasane adus bareng alah gak paling yo gedhe nggon aku eh aku masa lali kurang aja eh karo mbok kurang aja direken aku ki wong tuwek pecet cuk pecet jasku jasku nyapa mbok enak apa pecet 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 Bapak-bapak. Serambok-mbokan. Aja nes. Ben njaluk sepuro karepmu, ra karepmu. Aja nes. Mosok ora kajen belas lho. Eh, ya gak oleh. Nek wis dadi apa arep? Perane kan dibagi bisa. Dibagi to, Mbak. Oleh nesu-nesu gak oleh mereng mau. Aku dadi bakul helm ae. Dek. Dek. Mas, Mas, tulung ngono Mas. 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 Apa? Ki anu tanggapan nek sowi lho Mas. Ngene sampean ndasku ilang, aku terus ora gendas, kuwi tanggung jawab. Bener ra cerewet ae. Payung. Bener wonten ndo, Pak. Lho apa? Ndas kula nangsang, Pak. Ayo kene, nembang-nembang. Nembang wong loro. Nembang wong loro. Ya. Ndasku piye, Mas? Gak usah. Engko tak anone. Gak usah. Tak anone adekku. Sopo? Rawan kecelakaan ngono. Kenek ning ngono. Nembang. Nembang. Nembang apa? Lah apa? Lagune iki anyar-anyar mangsamu. Lagu apa kuwi jenenge? Wi, jalukane Bapak Azul. Napa? Payung. Iki sing ngene. Eh, tak gendang. Tung-tung. Apa? Samu. Apa? Udi beli, udi beli. Kuwi jalukane. Oh, alah. Kare ayam. Nadane. Kuwi jalukane. Kene. Mbok, kene, Mbok.
dasku ilang. Engko dijopokno, Mbak. Engko dijopokno, Mbak. Lah aku nek sampe dicekel karo payung terus didol. Aku terus dandan das opo. Wes monggo tak gene wes jajan. Jajan nyanyi. Nah, ngono kare bebek. Malah kayak jejer gandrung. Eh ya ampun. Eh wes iki sik. Sementara iki sik. Sementara. Ngene sik tak wedok, Mas. Ya wis. Wes. Uri-uri. Ngono. Uri-uri. Kene rodok maju. Ayo kene. Iya, iya. Uri-uri. Thailand ini ya. Iya, iya. Belagune sing iku enak. Apa? Aku puji-pujian. Sing ndi? Sing ndi? Selawatan? Iya, sing ngene. Alah iki lah ya cedak musala to. Iya, iya. Nggon kene iki nggon religi. Oh iya. Senengane iki seneng sing lagu religi. Sing ndi? Sing ndi? Sing kae lho Mas lagune sing ya ngene ya. 10 malaikat. Oh iya. Yang perlu kita ketahui. Jibril, Mikael, Israfil, Israel, Munkar, Nakir, Okit, Nakir. Ya dilagone kabeh. Lagone. Ada nih. Ora iso. Etan kali, kulon kali, tengah-tengah tandure pari. Ya. Besok saiki. Besok. Cek gini, cek. Cek lagi nih lo. Iya Mas. Ayo. Eta. Lagu ini. Wong. Wong kaya ngene kok dibanding-banding. Kebablasan tau kayak gini. Wong kaya ngene kok di. Wong kaya ngene kok dibanding-banding. Mbak. Kurang. Eh, ning kene ditanggap. Ditanggap. Aja kurang ajar. Aja nesut. Aku nek ra gendas sih kleru. Lagune iki, Pak ya? Iya, iya, Pak. Bane-bane iki iso kowe? Enggak iso. Loh, jajal lo coba. Iso. Sing iso iki wis, iki wis. Ayo, wong coba. Wong kok di resapi to lagune. Wong kok dadi rada sedih lho. Ayo. Wong kok ngene. Kok dibanding-banding ke saing-saing ke you must go ora nek toilet biru jadi nyanyi apa pake singis peteku seni mangku purel bersama adek-adek sindan cantiknya Jawa Timur langsung ke sini. Mas yo sindan niku kudune komplit lho Mbak. Probo. Nggih, nggih. Dadi kudu iso semua all round. Siap. Gendeng iso, lagu Jawa iso, dangdut bisa. Pop bisa, keroncong, band, rock. Yo. Ora. Uni beli ni uni. Uni mau beli. Alon naik ke Mas Alon. Moksa. Eh, kaya apa? Kaya apa? Agak iki lo campur sari nyingga. Ayo coba coba. Mangku. Ayo coba. Coba kamu. Mangku. Tang batang apa neng di? Takul mpring Mas. Hehehe, harap gue lek ruto. Hehehe, nyocok kaca nih. Duh dike, ada wong sempatan apa kata negeri kelompok kata saking guyon mantan dapur JLCS kemarin semua mendengar sompanya setia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.